dikasih tahu kemurahan Tuhan, ya ada suara hanya satu kata itu dan ada wujud itu enggak lama tapi jelas. Nek ngerasani ngeten iki ketok. Lah nggih to, Roh Kudus. Lah niki teng mriki niki. Mboten langsa. Jane urip Jawa niku mboten wonten. Lah kok saiki ana sing gawe dudu wong Jawa. Manusia yang pertama ini yang diciptakan dengan unsur apa? Nah ini. Kalau dihitung secara ringkas, manusia itu ada 7 unsur besar yang diciptakan Tuhan. Nah, makanya di waktu itu Tuhan menciptakan manusia karena masih dunia itu kosong, yang ada makhluk-makhluk halus, jin, demit, dan lain-lain. Tuhan menciptakan manusia berupa jaler laki-laki. Itu saya dikasih tahu kemurahan Tuhan, ya ada suara hanya satu kata itu dan ada wujud itu enggak lama tapi jelas. Nek ngerasani ngeten iki ketok loh, ya gede cilike wonge, ya papan dununge, ya sandangane, mboten saged lali niku sampai kapanpun. Nah, karena orang itu, orang sedunia sudah mengakui bahwa yang dikatakan orang pertama itu namanya Adam, ya ada suara itu, Adam. Khususnya di Indonesia itu Adam. Adam itu bahasa mana enggak tahu. Ternyata kitab-kitab itu ada di situ Adam. Weda, pokok kitab yang di agama apa itu ada. Nah, berarti Adam itu berwujud manusia. Nah, ternyata semakin lama kemudian menurunkan dewa-dewa malah. Ada sang yang ini, sang yang itu. Loh, kalau gitu dewa itu ya tuwek menungso nek ngono. Ana sang yang tunggal, sang yang menang, sang yang nur cahya, nur rasa, yang sebagainya. Ayu. Nggih. Niku sak menika ingkang sampun pitedah menika dilantaraken saking dunia pewayangan. Nek ngono dewa karo manusa iki tuwek manusa. Soalnya turun-turun Adam yang selanjutnya yang menjadi dewa niku. Nggih. Monggo pados sinten kitab napa mawon. Niku sing sampun dicatat di dalam kitab. Lah, nek ngono sing bener awak dhewe iki anak Adam napa anak Nabi Adam ngoten? Wow. Kalih-kalih leres. Mong nabi niku jane nek kula sing ngarani, nabi niku gelar. Nabi niku gelar, senes anu nggih. Senes asmane tiyang. Tapi nek wong nyebut asmane ndek gelar katut. Gelar sing ngekeki gelar ya manungsa. Misale ngaten sakniki. Kae putrane presiden Prabowo. Nah, presidennya katut gelar niku. Kayak putrane Presiden Joko Widodo. Nah, ada niku. Nek ono anak Adam apa anak Nabi Adam? Sami mawon. Cuma dialeke yang berbeda niki. Nek nyangkut atas nama Nabi berarti
gelare wonge katut. Nalika kula nampi niku mboten enten sebutan nabi. Namung ngeten. Kailo Adam. Hanya itulah satu kata. Namung niku. Dadi nek nggih mboten menang-menangan nggih. Sing ngagem napa anak Nabi Adam nggih monggo. Mboten perlu disalahkan, tapi nabi itu gelar. Contoh ngaten Bapak. nggih. Nah, ini kalau tak ngerti niku kan ngeten. Nah, putra Nabi Adam napa putra Adam? Nggih, nggih. Ini kalau tak ngerti lah. Putra Adam napa putra Nabi Adam kan ngoten nggih. Nggih, Tapi nggih. kalau nggih percados, tapi mungkin salah persepsi Nggih. orang-orang dulu Beda untuk menyampaikan. beda, Ya. nggih. Tapi kita akui, nah kalau kita putra Adam, Ah, leres. ya. Nah putra Nabi Adam, mesti ini yang sak donya ini kan sami wajahnya kan ngoten. Nah niku Pak Marsono kadung putra ini mesti kan mirip kali Pak Marsono, gitu. Paling boten. Kadang mirip. Kenapa Nggih, nak nggih. putra Nabi Adam niku lahirnya wonten Arab napa dhateng Mekah kan mboten pirsa. Berarti nek mriku Adam niku irunge mancung nek orang Eropa mancung kados Adam Pak. Tapi teng teng Jawa niku nek diaran putra Adam niku lak saged, tapi nek putra Adam kula pertados. Nggih. Lagi ngaten Pak Mul nggih. Nalika niku kula ngomong mergi wonten pedomane enten pathokane. Sing kula tampi, sing kula kepireng. Dados wonten swara ngoten niku mboten ngangge nabi sebetane. Kalau Adam. Oh iya. Nah, dene zaman kemajuan ana sing dikembangno. Adam iki saka singkatan adanya manusia ya saged mawon. Poneh wong Jawa ki pinter otak-atik. Otak-atik atuk. Nggih. Sing leres nggih putra Adam niku kula mergi nalika niku kula mboten wonten sebutan nabi niku gelar sadèrènge nabi dewa riyin nabi niki sak mantune dewa kok nggih nabi sinten nabi Sis nabi napa nabi Ibrahim nabi sinten niku jaman sak mantune alam kadewatan. Nggih, alam kadewatan. Wangsul teng gelar-gelare manungsa malih. Atas saking pemanggih kula leres putra Adam. Nah, nalika niku sing kula tampi niku swara sak rupane. Ngantos sakniki kula eling ngeten iki. Sing terakhir mantun niku selang berapa tahun, Mas. Kula nampi wonten malih nggih satu kata ya. Iki Muhammad. Nah ini. Iki Muhammad. Lah perbedaannya antara Adam dan Muhammad sudah jauh berbeda. Ya gede cilike wonge beda. Sandangane beda. Nek Muhammad wis ana kain. Wis ana kain. Tapi zaman Adam mboten kain kok. Pakaiane, agemane mboten kain. Niku nek mboten lepat, nek mboten saking godhong-godhongan nggih. Napa kulit kayu, napa kulit binatang. Tapi sing jelas mboten kain. Kula hafal niku. Asean. Eling. Gedhe dhuwure. Papan panggonane rimbun. Asri. Tapi beda kalih. Iki Muhammad. Lah, nalika niku mulane kula terus mempeng sinau niku. Sinau karo sedulur sejati niku kok ana ucapan iki Muhammad apa hubungane? Kula godak terus, kula pelajari terus nih.
Hubungane apa sedulur sejati karo Mukamat? Jawabane mboten usah kula telesehaken jelasan. Mundak diarani kula ngeklaim. Mundak diarani kula ngaku. Tapi saya menemukan jawaban yang tepat. Karena apa? Mergi napa? Peristiwa-peristiwa sak suwene anggen kula sinau, anggen kula belajar niki pinten-pinten peristiwa ingkang kula alami. Kadah keluarga badhe kapundhut niki kula disanjangi. Padahal tiange mboten gering, mboten napa-napa. Kula nampi wisik nek iki arep ini. Tapi kapan? Kula mboten dikandani kapan-kapan. Tapi jelas niku nek mboten lepat tanggal 1 wulan 1 tahun 94. Tanggal 1 wulan 1 tahun 1994. Ling nek dinane lali Pak, nek tanggal ling. Mergi peristiwa niku tengah malam kula. Tanggal 1 wulan 1 tahun 1994. Mergo eling kula tanggal 6 niku kula mesti budal teng Jogja. Zaman niku. Peristiwa niku. Lah niku kula nampi bisik niku nek iki arep gak ono. Wadah pengalaman-pengalaman terus malih kula mendel ngeten iki nggih mboten buka kunci mboten apa. Lenggah ing kursi bangku ngeten. Mendel ngeten iki saking mriki medal petak. Saking mriki niki. Mundur ngantos sak nduri bangunan. Putih mumplak, gedene mok sak sodo. Niku mboten namuk pisan pindho. Ben meneng ki metu dhewe kene. Sak sodo. Nah, sak sampune ngoten kula padosi, kula takon. Hubungane apa aku karo Mukamat? Nalika niku nggih mboten sebutan nabi, Pak. Ya iki Mukamat. Ini saestu. Ana ono nabi iki gelar. Kula ngertos niku. Ya iki lho sing disebut Mukamat, duduk menusane. Termasuk Nur ngoten ya berarti ini. Nur benten, Pak. Benten malih. Lah enten sing aran Nur Mukamat. Nggih to? Umum. Nah, nek wong Islam ngarani Nur Mukamat, masa nek Kristen Nur Yesus, lak mboten to? Lah nggih to, Roh Kudus. Lah niki teng mriki niki. Jadi antara Nur dan Mukamat berbeda. Ojo dirangkep. Nek dirangkep niku jenenge Nur nggih Nur. Nur nggih Nur. Dadi Nur. Mulane mbon leres nek wong Jawa niku duwe panutan kitab Caraka Jawa. Caraka Jawa niku asli kan mboten angsal ditulis. Mboten angsal. Jane urip Jawa niku mboten wonten. Lah kok saiki ana sing gawe dudu wong Jawa kok. Caraka Jawa niku sakjane namung angsal dihafal, mboten angsal ditulis. Mulane teng ajaran mriki kula niru. Ayu. Nggih, monggo. Mulane kula nggih niki. Welinge Bekasi. Nggih, monggo.